Sian Bapak Triyono Karimo. Kalajengaken serah tilampi gendera kas FC saking Ki Ageng Haji Anom Suroto katur dumateng pangarsaning KFC Bapak Saidi Kasman. Mbak Simah monggo. Upacara pagas kue puding ingkang kapisan sampun kalaksanan kanthi rahayu. Matur nuwun Ki Ageng. Semoga katur dumateng Ki Ageng Haji Anom Suroto keparenga pinarak lenggah kangge warga. Salajengipun pagas tumpeng ingkang angka kalih utawi pagas kue puding ingkang angka kalih ambal warsa SBA ingkang kaping setunggal ingkang kepar magas nuringgih sang idola Ki Muhammad Pamungkas Prastio Bayu Aji. Pagasaning tumpeng utawi pagasaning kue puding katur dumateng pangarsaning kas FC Bobo Saidi Kasman. Kalajengaken serah tinampi gendera soho KTA SBA saking Ki Muhammad Pamungkas Prasetyo Bayu Aji dumateng Ketua SBA Bapak Triyono Karimo. Salajengipun serah tinampi KTA utawi kartu tanda anggota SBA saking Ki Muhammad Pamungkas Prasetyo Bayu Aji mangke katur dumateng Bapak Suhodo saha Bapak Jumiran. Menika kapendhet simbolis kemawon, monggo Pak Hodo, Pak Jumiran monggo kasumanggaaken. Monggo Pak Jumiran. Matur nuwun Pak Bayu. Upacara pagas kue puding salajengipun kalajengaken serah tilampi tokoh pewayangan angka sepisan kayon mangke kasuwun dumateng Ibu Nisa Varela menika minangka wakil saking Bapak Puspowardoyo. Semoga katur dumateng Ibu Nisa Varela kederekaken jumeneng saking Palenggahan. Monggo Mas Ari keparenga pratitisaken mangke ngaturaken kayon
utawi gunungan katur dumateng Sang Maestro Ki Ageng Haji Anom Suroto. Monggo Mbak Reski. Tokoh Umar Kudoro saking Ketua SBA katur dumateng Sang Pamung Ki Bagong Darmono SH. Monggo Mbak Tika. Salajengipun tokoh Punto Dewo, tokoh Punto Dewo saking Ketua Kas FC katur dumateng Sang Idola Ki Muhammad Pamungkas Prastio Bayu Aji. Monggo Mbak Eka Prihatiningsih. Monggo kapundhut gambaripun langkung rumiyin. Sajengipun gendera Kas FC, gendera SPA nonton kapasang wonten papan ingkang sampun sumadyo nonton mangke kapanaken wonten sisih kanan saking pakeliran. Para pamirsa ringgit purwo lumantar live streaming adicara ingkang sajipun inggih pagelaran ringgit purwo ingkang mangke badhe kasta dening telu-teluning tunggal utawi tritunggal ringgit Sang Maestro Ki Ageng Haji Anom Suroto. Sang Idola dipunapunten Sang Pamong kemudian upacara serah terima Mono SH wayang dari Nisa Parela ke Sang Idola Muhammad Galang Pamungkas Anom Suroto yang disaksikan langsung oleh Di Galang Bayu Aji dan Di Galang Putri Galang Bayu Aji.